Wah, aromanya. Mantep lho posine babe lur. Tenang lur. Lur, iki babe arep ngoncaki kates lho, ngupas kates. Iya, Be. Ya, iki arep digeseng-geseng karo buli. Oke. Terus babe saiki arep ngupas ya lur ya. Oke, Be. Bismillahirrahmanirrahim. Lor, Bu Lik sekarang mau masak oseng-oseng kates. Beli. Lawu ikan laut goreng. Wih, ikannya apa tuh, Beli? Ikan lautnya ngene iki lho, Nduk. Heeh. Iki lek ngarani Bu Lik ikan jangki. Oh, ngono. Tapi mbok ngene dulur, ikan apa ya, Lur jenenge Lur ya? Komen ya Lur ya. Heeh. Saiki anu iwake dikeceri jeruk nipis kok. Oke. Ben ilang amise. Ya, Beli. Dibiarin dulu tinggal masrah kates Lur. Oke. Saiki katesnya dipasrah sik. Oke, Beli. Lur, katesnya dikei uyah. Ya, Beli. Ini mau diapakno to iki? Tinggal diuleni. Diuleni. Biar Biar apa? lemas ini. Oh. Apa bener lemas ini? Ngenek ini lho. Iki bumbu ngeseng-ngeseng. Ya, Beli. Lombok cilik, lombok keriting, bawang merah, bawang putih. Heeh. Iki uyah sik titik, Ya, Beli. terus diulek. Wis Oke. ngene. Wis ngene ae, gak usah halus-halus, arep ngeseng-ngeseng lho. Oke, Beli. Ikan laute dikasih bumbu dulu, dimarinasi. Oke, Biar Beli. gurih. Mau wis dijeruk, wis diumbah. Heeh. Saiki diwehi bumbu iki. Oke, Beli. Bumbunya digoreng. Oke, Beli. Wah, aromanya. Harum besok. Iki bumbune wis mateng. Ya, Beli. Atasnya digoreng. Kasih air dikit Ya, Beli. biar empuk mateng. Oke. Dah. Kasih bumbu penyedap micin gula. Oke, Beli.
Dimasukin los. Ya, Beli. Cabai hijau keriting. Oke. Terus wis mateng ngasang-ngasangnya pintas. Oke, Beli. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa lur goreng tempe. Oke, Beli. Iki kareman lur tempe iki. Oh. Wis mateng tempene. Ya, Beli. Ikannya digoreng. Oke, Beli. Wis mateng ikannya laut. Oke, Beli. Lor, Bulik punya pindang 3 pindang tongkol. Sekalian digoreng lor. Oke, Beli. Lur, le masak bukli eseng-eseng kates, ikan laut, tempe goreng wis rampung lur. Be. Saiki babe karo buli arep madang lur. Oke, Be. Makan ya lur ya. Ya. Oke lur. Oke. Oke, iki lur. Ayo. Mantap iki lur. Ih, warnane iki lho. Warnane menggoda eseng-eseng lur. Tenan, Iki Be. kabeh lur ya. Cakep Kabeh iki. menggoda. Iki pokoknya ngene-ngene iki ala bukli lur. Masakan bisa sama tapi beda rasa lur. Loro telu bet. Telu. Telu. Ah, telu lah. Mantep. Wih, mantep lur posine babe lur. Heeh. Jan, paket Wes. komplit. Ayo, Oke, Beli. Ya. Bulik nggawe pindangnya tongkol. Lor. Oke. Ih, mantap. Ini. Mantap. Mantep. Ki mau Sambel be. sambel beli lali. Oh, sangu sambel dhewe. Oh, babe. Nah, wis. Ayo lur. Babe harus beli makan lur. Heeh. Ayo lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Oh, enak ya. Tenan lur. Tenan. Cocok pas. Heeh. Kau beli kayak lo. Heeh. Enak tenan iki lur. Ya, Be. Yes. Babe turun sik ya lur ya. Ya. Rasanya mantap. Pedes. Pindahnya lagi sambel. Tenan lur. Lur. Pindah lagi sambel lur. Oke, Bu. Beh. Yang cocok lah. Pindah lagi sambel. Dalam bergoreng lur. Be. Bumbunya terasa lur. Mantep kan lebih gorengnya lur. Be. Babe keseretan lur. Minum, Be.
Enake piye, Be? Bah tenan Buli, enake Enake gonggur. Alhamdulillah Lur. Babe karo Buli lek madang wis rampung Lur. Nggih. Babe karo Buli tetep ndongane dulur-dulurku kabeh neng ndi wae berada Lur ya. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar, lancar lan berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam ya Lur ya. Matur Matur nuwun.